Kados warga menika nampine utawi menemukan ngoten iki. Menemukan ngoten iki mbengen-mbengene saking tiyang sepuh ngoten iki, tapi kan niki mbengen tahun 1982 kan dibangun saking pihak napa niku Bedsedah niku. Terus apa sakmenika niku. Lajeng niki niku nek kemastani piyantun sepuh mbengen niki sungai bawah tanah. Masalah napa? Niki sumber teriki. Teng riko niku anten sejenis kaya telaga Mas. Telaga. Di telaga niku nek diwastani nek pianten wedhus niku di ngangge napa niku penerangan center niku. Niku luas sangat. Teng lebete niku Mas nek mbengen. Nek mbengen niku kuwatah sing jenenge ulam, kelut, lele, kek tawes. Setiap setahun dua kali ini dipakai untuk tempat istilahnya apa ya Mas? Rasulan. Rasulan ki. Mungkin umpamane udah kayak gini ki mungkin umpamane apa ki? Kemarau panjang, mata niku minta doa hujan. Ini ku tengar gini ki. Kayak gini jadi bisa dibilang tempat sakral kita tengar gini.